Qala Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Lan ana ing sebagianing wengi sembahyang tahajjuta sira minangka swijining tambahan ibadah tumrap sira. Muga-muga Gusti Allah pangeranira ngangkat marang sira ana ing derajat kang mulya. Lingsir wengi kahanane sepi, ayo dulur di kulina no tangi. Sembah sujud ngersane ilahi, sholat tahajud ojo nganti lali. Oh,
sakti. Tremke ati ngliler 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 pengi, insya Allah tumeti ijabai. Lingsir wengi kahanane sepi, ayu tulur dikulinakno tangi. Sembah sujud mersane ilahi, sholat tahajud ojo nganti lali. Derajat sarono tirakat, sholat sunat ojo nganti kendang. Derek sunat jeng Nabi Muhammad, akal mulyo dunyo lan akhirat. Hati mati ngliler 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 bengi, sholat bengi bisa dadi tombo ati. Tremke ati ngliler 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 bengi, insya Allah tumeti ijabai.